Oke guys, jadi nek bengi ku ditane ngene lho. Nah, aku gak menduga lho. Nek sapa sini putri kupu-kupu iki ngabari ngomentari story ku ning apa jenenge? Ning WhatsApp. Gak menduga. Wis ngomongne dhek ngekei semangat ngene, aja ngeluhae, cah lanang tanggung jawabe iki akeh. Kerja tiga happy ae aja ngeluh ae ngono sing semangat pokoke pesanku ngono iku lho guys iku gak iku lho gak tau komentar tapi sekali komentar kayak perhatian sing luwe iku putri kupu-kupu guys ya dadi ne sekian lama rong minggu aku ora kirim rono wae rong minggu gak komentar yang WhatsApp ae. Akhirnya mendedos nek bengi, guys. Akhirnya mendedos nek bengi. Dia komentar ngono ning WhatsApp. Yo tak terima. Tapi wae. Tapi biasa. Aku gak terlalu over lah. Sikit terlalu over-overan. Tetap biasa wae. Ya, saking biasane akhirnya menjadi kebiasaan gitu. Wis ngono ae lah. Testas sebuah videoku saidik kanggo sahabat semuanya subscriber yang video channel dimanapun kalian berada. Oke ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.